Agama Sarim Sari. Selamat malam. Asik. Hey. Hey. Asik, asik. Ayo bos Taiwan, bos Taiwan, bos Taiwan, bos Kelem. Asik Mas Sari. Wong Cilegon, Ziko Ziko, selamat bergabung. Kang Hendra aja. Nok Sumi, singitan balik ke ngulon, ketuan deman lana, landepe jarum cinta, ngecos ning gua garba. Mas Sari, sampai ngeclak korak rasa, nahan asmara ning hati. Mas Sari sudah kawasan Palimanan sana. Ziko Ziko selamat bergabung. Wong Garut, Wong Garut. Lamon pisang raga sukma, arep koleti aa, pengen balik atine, kongkon kedanan kula. Yen bengi beli betah nganggo lambi, pengen nangis ora bisa. Dibalik-balik li hari wong tua mah. Terbingku selalu kanggo Kang Sarip-Sarip. Kang Sarip yang kawasan Palimanan sana. Wong Cianjur. Asik. Selamat bergabung buat yang lagi nonton. Tetap bareng channelnya Dea Production dan Cupri Pro. Mamai Teguh. Sindri kuat ning lampini, kaya kepundung kecu. Kumut-kumut, yen mesem pengen ngemu. Hei, asik. Kanggo Sindri lagu. Kanggo Bunda Emin, Sindri kawasan Bulak sana. Bisa mari nguyui godong lempok, tapi angger bae mabok lakine uwo. Asik. Kanggo Mami Indah sing duwe salon. Asik. Yang punya kawasan Tri Susana. Lamon pisang raga sukma, arep goleti aa, pengen walik atine, kongkon kedanan kula. Yen bengi beli betah nganggo lambi, nahan asmara. Kawasan Palimanan sana digoyang ser Bunda Edio. Kanggo Asu Santo sing duwe iwak, bos iwak sing duwe kawasan Karang Getas sana. Selamat malam. Sing kuat ning lampene kaya kepundung kecu. Kumut-kumut yen men sempengen ngemu. Ase Nyigolis ibuku Epi nonton. Ibuku Epi kuwune wong li gede. Jare semak bisa mari nguyui godong lempok, tapi angger baik
lebak lebak konone. Duh, nendang lagi usum. Singetan balik ke ngulon, ketuan demen lana, landepe jarum cinta, ngecos ning kuah garba. Saban pengingat celak bae je.